Al-Fatihah. Kumailah hadrati yang semakul panjenengan dengan satu sedo, keluarga panjenengan dengan satu sedo, jamaah masjid al-Istiqdah dengan satu sedo, warga sekitar masjid al-Istiqdah dengan satu sedo, kampung masjid al-Istiqdah dengan satu sedo, Puratur masjid al-Istiqdah dengan satu sedo, wakil masjid al-Istiqdah dengan satu sedo. Mugi-mugi sedaya dipun-sebutan dosa-dosanipun dipuntampi sedaya amalipun dipun paringi pangkalan pun lan digolongaken kang husnul khotimah. Al-Fatihah. Kumailah hadrati sedaya jamaah masjid al-Istiqdah, warga sekitar masjid al-Istiqdah, takmir masjid al-Istiqdah, Puratur masjid al-Istiqdah. Mugi-mugi sedaya dipun dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun, dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun, dipun paringi ketenangan, ketahanan, aman saking Allah Ta'ala kang dipun kang sae, dipun paringi rezeki kathah halal barokah, barokah mubarakah, kathiratul barokah, dipun paringi umur panjang barokah, manfaat maslahah, dipun paringi putra putri kang saleh salihah, berkita yang semayang terus menutupi moto, dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa ba'dul hukama'i, sebagiane ulama ahli hikmah, baroza ngedengake sapa al-hasid wong kang iri lan dadi robahu ing pangerane hasid min khamsati aujuhin saking 5 pira-pira wajah. Awaluha utawi kawitane khamsah iku bodho abu bodho teman-teman benci sapa hasid kula nikmatin ing saben-saben kenikmatan kodho harap kang pertelo apa nikmah alal ghairihi ing atase liyane hasid. Wasani utawi kang kaping pindho iku suftun sengit likismatihi maring bagiane hasid, yakni negesi yen musone yang kudu ngucap sapa hasid lirobihi maring pengerane hasid lima krono kosanta kan paling bagian tua hakada ing mengkiri. Wasalisu utawi kang kaping telu iku ana sak temene hasid iku donna medhit sapa hasid bi fadlihi kelawan keutamaane kelawan anugrahi Rabbi, yakni negesi ke usone anna dalika ing sak temene mengkono fadl iku fadlullahi anugrahi Allah Ta'ala yuktihi ikan paring sapa Allah ing hasid ing anugrah yuktihi ikan paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah wa huwa halih utawi man iku ya bakhol medhit sapa man bi fadlillahi kelawan anugrahi Allah Ta'ala. Warabi'u utawi kang kaping 4 iku khodala ngino sapa hasid waliyallahi ing waline Allah Ta'ala di anahu krono sak temene hasid iku yuri ngarepake hasid khidlanahu ing ngino wali ing ngino wali wa zawalan nikmati lan ilangi kenikmatan anu saking wali. Wal khamisu utawi kang nomor 5 iku a'an bantu sapa hasid aduwa ing musuhe Allah, yakni negesi ke musuhe iblis nyatani iblis la'anahullah muga-muga laknati ing iblis sapa Allah. Para ulama ahli hikmah niki pernah berkata, ciri-ciri dari orang yang hasid, orang-orang yang hasud itu ada 5. Mereka pasti memperlihatkan
ketidaksukaannya, iriane datang Allah Ta'ala, datang masyarakat. Sing pertama yaitu kode abogodo kula nikmati. Mereka ini pasti benci dengan kenikmatan sing diberikan oleh Allah Ta'ala kepada selain diri. Jadi umpama ni enten tiang sing nopo kekayaan lebih niki wong sing hasib niki iri. Terus mboten seneng kali tiang sing suci. Enten sing luwih pinter mboten seneng kali sing luwih pinter dan lain-lain. Pokoknya mesti memunculkan rasa benci atas kenikmatan orang lain, Mereka belum sadar dan kadang tidak mau menyadari bahwa kenikmatan sing diberikan kepada orang lain itu adalah anugerah dari Allah Ta'ala. Andaikan mereka paham bahwasanya kenikmatan tersebut itu adalah anugerah, maka boten bakal hasud, boten bakal iri dan dengki. Terus sing nomor kali boten seneng karo bagian, benci dengan bagiannya. Maksudnya bagian yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada dirinya. Dan kadang-kadang mesti mengucapkan kalimat lima kosan tahakarnya. Jenengan kok maringi bagian dan kula mung sak menten. Cara kasarane ngono. Iki secara bahasa yang sering di masyarakat. Aku ini kalau pengen kok udah ngene-ngene. Kok gak enek peningkatan, gak enek perkembangan. Kata-kata kowe ngoten itu adalah kata-kata boten trimo kali bagian yang diberikan Allah Ta'ala kepada kita. Terus matur-matur sing nomor 3 mereka niki rata-rata bakhil akan anugerah Allah Ta'ala, tidak menyadari bahwa apa yang kita miliki adalah anugerah Gusti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memberikan anugerah kepada siapapun yang dikehendakinya. Tapi wong-wong sing hasib, wong-wong sing iri dan dengki niki boten purun membagikan anugerah Allah Ta'ala. Umpamane kados anugerah berupa ilmu niki dicekel dhewe boten disampaikan kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Umpamane bondo niki dicekel dhewe boten purun disedekaken untuk jalani agama. Umpamane enten tiyang fakir miskin ning sekitare nggih boten peduli sama sekali. Andaikan mereka niki sadar bahwa semua itu adalah anugerah dari Allah Ta'ala, maka boten bakal bakhil. Kados tiyang sing ngerti, wong sing paham ilmu, tiyang sing ngerti ilmu. Dulu pas waktu ngaji utawa pas waktu sekolah, niki nggih boten saged napa-napa padha karo ilmu. Karena anugerah Allah Ta'ala kali pangeran ilmu ditambahi dan diangkat derajat. Nah, kadang-kadang boten sadar bahwa itu semua adalah anugerah Allah Ta'ala. Terus kados malih umpamane ngapunten nyun sewu umpamane dukun nggih wonten asline dukun itu boten pro niki mandi napa boten. Tapi kadang-kadang napa namine ketika ada wong sing sehat gara-gara dukun niku wae utawa napa namine sing napa lepas dari masalah gara-gara dukun niku dukun niku lek ora krono aku ora bakal hasil. Nah, dia tidak menyadari bahwa semua itu adalah anugerah Allah Ta'ala. Terus matur-matur sing nomor sekawan selalu menghina wali-waline Allah Ta'ala, menghina wali-waline Allah Ta'ala. Dan mereka ini menginginkan agar wali-waline pangeran itu diilangno nikmati, diilangaken nikmati. Kula jenengan boten nate setelah
wali ini Allah Ta'ala itu sing pundi. Boten semerap. Kadang-kadang semerapi lek pun beliau sedo. Lek sampun beliau sedo. Kados zaman umpamane Nyuwun Sewu Gus Dur, pas waktu beliau memimpin napa namine NU terus mari wonten mimpin negara. Niki kathah sing protes, kathah sing kritik, kathah sing boten seneng dengan langkah-langkah beliau. Dengan langkah-langkah beliau. Nah, wong-wong sing kaya ngeten iki karena muncul rasa iri dan dengki. Niki dereng wali-wali ngene dan hadis kunci sampun dijelasaken bahwa orang-orang yang dijadikan pemimpin-pemimpin di dunia ini adalah termasuk panjangan tangan dari Allah Ta'ala, termasuk wali-wali di pangeran, walaupun toh itu adalah non-muslim. Tapi kadang-kadang awak dhewe boten nyadari hal itu, kadang-kadang nyilokno kebijakan, ngritik kebijakan dan itu. Jadi awak dhewe termasuk golongan yang sing iri. Apa malih 1 bulan atau 2 bulan yang lalu ada beberapa orang sing mengatakan Wali Songo itu ora enek, ini Wali Songo itu tidak berperan apapun untuk perkembangan Islam di Indonesia. Dan ini termasuk golongan yang sing iri dan dengki. Raten boten paham kali hal-hal tersebut dan boten belajar. Terus sing nomor 5. Sing nomor 5, sing nomor gangsal cenderung bantu musuhi Allah Ta'ala. Cenderung bantu musuhi Allah Ta'ala. Ini bu iblis. Jadi apa yang dilakukan oleh iblis sing dilakoni napa amrih Islam niki boten berkembang. Ya napa amrih dakwah niku boten berkembang. Niki dilakukan oleh orang-orang sing iri dan dengki. Satu misal namanya acara boten murutugi, boten setuju dengan acara tersebut dan lain-lainnya. Niki secara tidak disadari niki sampun bantu iblis. Nah, yang sering terjadi niki dan masyarakat kita niku kadang-kadang apa namanya kenyataan nih. Dan masyarakat kita niku kadang-kadang ketika awak dhewe iki nanti jadi atau dipercaya kali masyarakat, entah itu jadi nopo mawon, entah itu di organisasi atau di masyarakat dewi, terus manten-manten semerat tarik no sing maju. Niki kadang-kadang awak dhewe cenderung nopo namine ngilokake, cenderung ngilokake. Karena nopo? Karena awak dhewe tidak sadar, boten sadar bahwa ternyata kita semakin tua. Jadi rumah sana yang iki iso kowe. Ngoten. Kados contone apa namanya pemerintahan kita sekarang. Menteri-menteri ini ketok nopo. Itu karena kita ini wis tuwek. Jadi ketoke nopo. Padahal zaman kula dengan kasih umur katakanlah 20 itu delok menteri kali pemerintahan ini pun tuwek-tuwek. Jadi tidak sadar dengan diri kita sendiri. Dan sadar awal ini sampun tuwek. Nah, secara tidak sadar pula awal ini akhirnya bantu iblis. Nah, ini karena apa? Karena boten kita sadar. Mulai yang sepure ini harus cara kasarane harus direncanakan. Umpamane cilik iki lek gawe iki cilik aku besok gede kudu gede sini opo. Lek pun gede aku besok lek dewasa aku dewasa sing nopo. Lek umpamane wis dewasa aku besok lek tuwek sing nopo. Lek umpamane wis tuwek aku besok mati sing nopo. Kedah ditoto. Jadi tahu dan ngerti kapan waktunya mundur dan kapan waktunya maju. Wa yuqulu lan den dikaaki al-hasibu utawi kamu kang iri dengki. Iku layanalu ora bakal peroleh sapa hasib fil majalisi ing dalem pira-pira majelis illa madamata angin ing pemaidu wadal wadilan lan kino wala yanalu lan ora peroleh sapa hasib minal malaikat saking malaikat illa laknatan angin laknat wa hudun lan sedih.
wala yanalu lan ora merkoleh sapa hasib fil khalwati ing dalem tingkah sepine illa jazaan angin nasulo wa ghaman lan suka wala yanalu lan ora merkoleh sapa hasib inda naski ing dalem nalikane nazak illa syiddatan angin rekoso wa haulan lan kekisruhan wala yanalu lan ora merkoleh sapa hasib fil mauqifi ing dalem nggon ketemu illa fadihatan angin kauleh wa nakalan lan siksa wala yanalu lan ora merkoleh sapa hasib finari ing dalem neraka illa haram angin ing panas wahdirokon lan kobongan lan kobong wahdirokon lan kobong wallahu utawi Allah iku a'lamu luwih pirsa sapa Allah. Dan juga diceritakan oleh sebagian ulama ahli hikmah bahwasanya orang-orang yang hasud, orang-orang yang iri dan dengki di setiap majelis apapun ini tidak dirasa-rasa. Dan dirasa-rasan dan keranten apa? Keranten orang-orang yang ada di majelis ini sami maido dan tiang ritual. Sami maido dan tiang ritual. Di majelis apapun, bukan majelis zikir, majelis sholawat, nopo nggih jagongan dan litur-liture niki pasti dan dirasa-rasan orang-orang yang nopo namanya ikut kumpul dalam itu. Terus cenderung dijauhi kali masyarakat. Terus makin wonten sing kedua wong-wong sing hasud iki juga dilaknat kali para malaikat. Dilaknat kali para malaikat dan disengkiti oleh malaikat. Berarti kula jenengan iki kadang-kadang boten sadar, tidak sadar karena keminiman ilmu kita, keminiman wawasan kita. Boten pakai ngurungono berita mana. Nah pernah ini boten pakai ngurungono info-info dunia. Kadang-kadang awal iki iki damel nomor ini istilah ungkapan komentar sing sifatnya itu ngeritik utawa ngilang. Nah karena kekurangan awal iki boten pun belajar, boten pun nambahi pengetahuan, tidak mau membuka pikiran dan menambah wawasan kita. Akhirnya awal dhewe secara tidak kita sadari jadi wong sing hasud. Ya otomatis awal dhewe kali malaikat dilaknat dan dibenci kali para malaikat. Nah iki pun ngantos mulane belajar itu mulai napa namine mulai lahir sampai liang lahat itu tujuannya napa? Tujuannya ini agar kita tidak terjebak menjadi orang-orang yang iri dan dengki. Terus makin wonten ketika sendiri, wong-wong sing hasud ketika sendiri niki isine ngersula, isine ngersula tur support. Maksudnya mamane kados ketika sendiri di rumah kalau dene omah dhewe mboten napa namine mboten kumpul kali masyarakate, kurang kumpul kali masyarakate niki namung ngersula opo niki. Ya opo niki dan seterusnya. Dan membandingkan dengan masa muda, membandingkan dengan masa muda. Kados nyuwun sewu, ada salah satu kelurahan niki napa namine pimpinan NU niku umure 75 tahun. Suriah dan Tafsir di boten diganti. Nah, jadi terus membandingkan kalau di zaman saya begini. Nah, niki karena apa? Karena mereka boten paham kali teknologi dan boten purun belajar. Akhirnya pas waktu purun digengen napa namine isi di Melisa Prokerjaya. Bahwasanya pengurus saat ini walaupun muda-muda tapi pikirannya lebih maju. Muktamar Lampung, Muktamar NU di Lampung. Ini gak ngajak proposal sama sekali. Kalau cerita ini kalau cerita ini alhamdulillah kabari dari kota-kota ini pul-pul mundur. Sing nom-nom betul maju. Sing nom-nom itu punya ide, sing nom-nom ini kata tidak berani maju karena
Jadi dianggap pembuane, dianggap pembuane ini sing nyekel ini kudune dia umur 30. Jadi kalau apa nanti ini cara organisasi sakit urip. Keranten kata ide tenaga gizi kuat, diboten gampang masuk angin. Nah, niki karena apa? Karena kurang wawasan, dan kita pun sampai awake dhewe ten posisi niki. Jadi awake dhewe kudu kusnudon, harus kusnudon. Di sami kali kula jenengan gadah yugone moro-moro dulinan kaca. Nggih pun kusnudon. Cukup dipeseni hati-hati untuk nggih napa mboten. Kusnudon ben lari iki napa namine pemikirannya juga berkembang. Sampai di apa namanya di ditewan kembali mati pikiran kalian. Walayana idanas ilasyiddatin wahaula. Dan orang-orang yang iri dan dengki ketika azab niki boten penak ngrasakne rekosoni rumangsa belum siap untuk menyambut kematian. Akan datangnya kematian itu dari siap. Dalam arti dari siap, ya apa ini anakku segini, ikut ngono dan seterusnya. Akhirnya ketika datang kematian, jadi ini malah susah mendengar-dengar. Iki keranten apa? Keranten ritual. Jadi wong sing iri dan terus manten besok di akhirat nanti, ketika dikumpulkan pas waktu tenoro maksar, ini boten gadah konco, merasa tersiksa, merasa terhinakan. Jadi golongan yang sing iri dan dengki. Jadi terus ini musibah itu kasih terus sampai besok. Terus makin di neraka pun jadi boten sakit tenang. Kalau dalam arti boten sakit tenang itu apa? Ngerasakno panas, ngerasakno pokok. Konco-konco ini jagungan santai menceritakan tentang siksanya, bingung diri ngerasakno siksa ini. Dan na'udzubillah summa na'udzubillah. Pun watos jadi bijing dan rokok itu awake dhewe insyaallah ditepihaken dari api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bahasa wa qina adzabannar kan dijauhkan dari siksa api neraka. Berarti kan untuk manusia itu dulu ini. Atau maksudnya jadi awake dhewe terjeruni terasa, tapi mboten ngrasakno panasi api neraka, mboten ngrasakno mboten iku. Babul kibri utawi kubak mertelake sombong. Kala dawuh sapa al-Faqih radhiyallahu anhu, hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Al-Fatih. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Ja'far. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Al-Fadl bin Dakim Al-Muslim bin Hijab an Abi Mus'abin an Abi Sa'id bapai Abi Mus'ab an Ka'bil al-Akhbari saking Ka'ab al-Akhbar radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Ka'ab, yakti bakal teka sapa al-mutakabbiruna golongane wong kang padha gumedhi yaumal kiamati ing dalem dina kiamat daron alih koyok semut kuda fi suratil rijali ing dalem pira-pira bentuke wong lanang yang sahun hale ngungkepi ing rijal au yakti utawa nekani ing rijal apa al-dulu itu mingkul makanin saking saben-saben panggonan yaslubuna kang mlaku-mlaku sapa rijal pinarin ing dalem geni minan dironi saking pira-pira yaskuna kang den ombeni sapa rijal minti natil khibali saking tinatil khibal wahia utawi tinatil khibal iku usoratu ahli nari peresane nanae penduduk neraka. Dawe Ka'ab al-Akhbar
Ka'ab al-Ahbar ini salah satu sahabat Kanjeng Nabi sing paham dan mempelajari kitab-kitab napa namine saderenge Al-Qur'an. Kitab-kitab saderenge Al-Qur'an. Dawe Ka'ab al-Ahbar iki menceritakan kelak di hari kiamat golongan yang sing sombong-sombong niki kali pangeran dikelompokne dadi siji. Dikelompokne dadi siji dengan wajah-wajah yang penuh duka, dengan wajah-wajah yang penuh kehinaan. Jadi merasa hina di setiap tempat dimanapun dia berada, dia ini wajah hina. Wajah hina itu apa? Wajah hina itu di wajah sebagai wajah hina atau rasa benar-benar terhinakan. Umpamanya kumpul kali koncone sing podo-podo niki cara kasarane di sini cara kasarane kok. Lah niki kumpul dari sini. Dan mereka pun berjalan di atas api. Jadi lintune niki boten rasane panas, tapi golongan ini kelompok napa namine bakal ngrasakno panas. Dan mereka pun diombeni ngrasakno panas ini kok akhirnya diombeni kali godhokane persane nanae penduduk neraka. Jadi pertanah menungso dibakar ini kan mesti kewan dibakar, daging dibakar ini kan mesti metu minyak, mesti medal minyak. Dan ini barang sing pun bosok, sing wis metu namane terus matur dan digodhog, lama digodhog terus diombekaken dhateng penduduk dhateng golongane tiyang-tiyang sing sombong-sombong iki wae. Jadi biji di hari kiamat ketika kita diundi napa namine kumpulkan ten ora-ora maksa iki padha goleki kancane iki kesaning Allah kali Allah Ta'ala iki dikumpulaken kali sing biasane ditemoni jika sebelum jenengan pamane enten kegiatan napa namine buka kegiatan katakanlah karnaval iki mesti cara penonton walaupun kita jadi penonton iki goleki kan tahlilan awal dhewe lungguh boleh kancane sing padha-padha. Di samping kalau ketemu. Ketika enten acara kados netelaken haji umroh, iki ngoten goleki kanca-kancane sing kenal. Nah, tiyang sing sombong-sombong besok iki ngoten kesane ngalah kumpul kali golongane yang sing padha sombong. Kesane ngalah ngoten. Kesane ngalah. Nah, iki sing besok bakal terjadi. Mulane kula jenengan pun sampai dados tiyang sombong. Lah wong sing sombong niku sing napa? Mangke dijelasaken dengan rapi sing salah satunya membanggakan diri kita. Jadi makane rumangsa napa namine? Rumangsa apapun. Bukan itu rumangsa pinter, rumangsa ngerti dhewe, rumangsa ahli napa ibadah, rumangsa saged ngaji dan lain sebagainya. Nah, rumangsa niki ndadekno awake dhewe bisa dadi golongane tiyang-tiyang sing sombong. Napa malih ketika ketemu kali tiyang-tiyang sing boten padha karo awake dhewe. Amane padha Islami, dhek terus sing tunggale gak tau nang masjid. Nah, niki awake dhewe ngremehne. Sing keparan. Nah, niki berarti awake dhewe muncul rasa sombong. Ketika enten mubalik imamane, mubalik ini bahasane boten karu-karuan. Iki terus bagi orang yang berilmu, ilmu ini sakmu. Nah, bahasa kaya ngoten-ngoten niku niki ndadekno awake dhewe dadi golongane tiyang-tiyang sing sombong. Jadi asline urip niki penuh dengan jebakan benteng. Awake dhewe salah iki atine, maka awake dhewe bisa masuk golongane tiang-tiang sing iri dengki, bisa masuk ke golongane tiang-tiang sing sombong. Nah, ini bahaya. Mulane kula jenengan dikedah nganti-nganti kudu sering koreksi diri, kurangi apa awakku iki nglangkai kebanten napa mboten. Iki harus sering koreksi. Nek mboten sering koreksi, mangke terjebak hal-hal sing mboten kita sadari.
boten kita sadari ternyata kita di posisi sing boten disenengi kali para malaikat, boten disenengi kali Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kirana kami menyampaikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.